sing suci kapuranen aku wis gawe loro atimu ora bakal tak beri laguku sing koyo wingi matur suwun wis buka ati aku janji karo kowe tekaning mati Ndak gero aleman, ya tenan Mas. Biasa wae muter. Heeh. Oke iki wis ngumbruk iki. Oh, luar. Ora payu arep tak nguruk ya. Ah, lah. Yang penting dibasmi. Kene lah dibasmi. Dibasmi. Diganti apa Mas kok? Ganti betutu. Lah iya. Nek mancing betutu lak gayan. Heeh. Ning sing paling apik iki tenan iki lho gebuke iki lho. Allah, lha iki nek rai ngono ora kalap iki. Brutal. Yo Ti. Ti. Gawe. Ku Ti. Apa ya? Ini nyambut gawe ora malah ngongkangku. Lah iya. Entek Mas. Nek Mas. Ayo mulai Mas. Neh. Arep gebuk. Kowe arep gebuk neh. Mulai ayo.